Mbak Dia, wis arep durung. Ana info saka Lekpar. Ana apa tuh, Mbak? Kok kayak serius men toh? Info bagus Mbak Dia. Lekpar to entuk sumbangan saka Mbak Titin. Tapi jarine ora balik sumbangane, Mbak. Balik piye to maksudnya Mbak Ida? Biyen to, Mbak Titin kan njaluk bantuan karo Lekpar. Meh mantu, jaruk piro ya? Endoke ki rongkrat. Terus berase sak-sak. Loh, piye akeh lho Mbak Ida? Saiki lho, giliran Lekpar di acara. Mbak Titin lho nyumbangi sithik, Mbak. Masa nyumbang kok ndok sak kratok iki. Lah ya Allah Gusti, lho bedone akeh banget lho Mbak. Iya, iki jenenge nyumbang. Apa ngelingi utang? Nek ngono ki encen biasane ngono Mbak. Nek butuh we ilingane kuat. Tapi nek balekno ilingane tipis. Sing lucu, jare ngomongnya wes ikhlas. Mbak, biasane to wong nek ngomongi paling ikhlas, biasane ki malah paling pelit, Mbak. Ya kuwi, ikhlas ning lambe tok. Tapi lali ning tumindak. Mbak Ida, nek tak pikir-pikir ki ya, wong saiki to nek nyumbang ora nganggo ikhlas, tapi nganggo alasan. Makane kuwi, aku saiki nek ana acara, nek nyumbang sak pantese, ora perlu ngoyo. Sing dicatet kuwi to ora kebaikane, tapi mung jenenge tok, Mbak Ida. Saiki aku wis mutuske Mbak Dia. Nulung ya tetep nulung. Tapi aku ya ora lali nganggo nalar. Apik Mbak Ida.